celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat, sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane. Bagong, wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe ora sabani ning Ngamarta. Terus kowe dadi abdiku. Padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora mung abdi, ana mung abdi wae kula teng ngono karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Wong sumono madine luwih. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara paman Blasa Jenar. Ayo ndadekake kagiat pengrira si paman Manira Piji wonten ngajengan Manira paman Patih Harya Sengguni. Kawula ana nggih anak Prabu. Sagalangkung Gurawalan panambinipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir. Wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nun. Paman Harya Sengguni nggih. Kadibaran hangrisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diage matur marang panjenenganing Manira paman Patih Harya Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delan. Anak Prabu Duryudana menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sedaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saengga katya karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi perjurut mboten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka. Mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk. Sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nun. Dadosaken suka marwata suta sing manah. Mboten langkung bakaryan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna angrisi paman ngadhep ngarsane Manira. Sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu namung derenan sak sampunipun keparingipun bapa ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah paman Harya Sengguni. Kawula nun sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Bapa Prabandurna, bapa ing Sukalima. Sarawujeng andika bapa Premban katuran Karaharjan, rawujeng andika bapa Premban turning Sukalima, bapa Premban. Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumurante hawala. Lha nuwun inggih nggih. Tansah pinanginganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widada sowan kula Niskala. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi amawahana kasantosaning lair batos kula bapa Premban mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing Sukalima nggih. Bapa dene sira Dimas Kartoparma prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Hauna diwoci sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartoparma. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Datompo siadi atur bekti lawan pun Kakang.
ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan lantatan sangganing para kadang ingsun kang padha gandung sibu aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan karta marmo menapa sampun paduka dawuhaken kula pundi dadosa jejimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Astina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Dimas Karto marma karya bombong penggalingipun Kakang Yayi Koko Prabu dening sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Mandura ingkang rayi ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Yayi Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Koko Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina asung paseganipun Yayi sampun kula tampi namung kosok wangsulipun ingkang Raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngastina Koko Prabu kula pundi nggo jimat kula cancang bocahing weni dumawahing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Praja Ngastina Yayi saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene kula wantun hambayongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sembahan kula tuwin paman plasa jenar miwa bapa menemban durna ing Sukalima dene dinten sak mangke dinten sanes dinten pasewakan ewa dene kula nglempakaken para sepuh wonten madyaning Datulaya mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa dados wigatos ing pasewakan mugi keparenga paduka para sepuh anglumbirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang rayi Duryudana Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Yayi estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka kados mekaten menika jernyatanipun ingkang Raka ing Mandura menika nggadahi kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa mila menawi tumunten katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalaning wanci rina radyaning wanci ratri ingkang Raka boten badhe suwala tartemtu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina namung gandeng ingkang Raka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina boten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung wiyosing pangandika paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelana adat ingkang sampun semanten ugi ingkang bapa kepatihan nggih kepareng kula nedya ngangungaken jangga nelingaken Karna mastuti dhateng Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa dene madyaning pasewakan benten kelana adat ingkang sampun paduka nglempakaken para sepuh monggo kula aturi ambabarna dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula jangkah-jangkaos pados tinggala prapa wonten negari Ngastina madyaning Datulaya mriki mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung enggala kula nampi Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa negari Ngastina kedatengan parang muka menapa badhe ngrembak babakan Kanalindran tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina monggo kula aturi ambabarana ingkang sejati ingkang bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jangga nelingaken Karna midhangetaken Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana Koko Prabu wonten timbalan paman Harya wonten timbalan dawuh Bawaduna wonten dawuh nggih wonten padyaning pasewakan menika kula boten badhe ngrembak babakan Kanalindranipun ingkang rayi utawi ingkang putra Duryudana kula boten badhe ngrembak babakan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten namung sedaya menika kula den wonten salebeting manah dangu-dangu boten kiyat kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing mapan wonten salebeting kedaton inggih menika pun kula warga kula ing magepokan glemenipun Yayi Ratu Banowati wonten wigatos menapa dening paduka paring dawuh mekaten
Yai Prabu, oh Prabu. Sampun wonten tigang condro menika. Yai Ratu Banowati anggenipun lados kaliyan kula. Ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos. Monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika prameswari negari Ngastina. Kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun neladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin. Nanging sampun wonten 3 sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugi ing batos. Ngladosaken menapa kemawon ing dados pekarmanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem, boten wonten raos bingah, wontenipun namung raos ingkang boten sekeca menika kula kraos. Jenenganipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun mila betana memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos. Kula nuwun sewu. Menapa wonten pamothaipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati ing Yai Prabu boten saged minangkani tumunten andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan boten. Persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati. Mekaten Yai, menika jagat sampun dados paseksen. Ning sampun wonten tigang condro menika anggenipun ladi kaliyan kula matur wungsal wangsul boten lair batos setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lair batin. Menapa member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe. Ing atasipun kula menika Nalindra, kula menika nglakoni mapan nendra boten sareng kaliyan pun Banowati, pendak-pendak kula jejeri tartemtu malingos nilaraken dhateng ingkang rayi pun Duryudana. Oh Prabu wonten dawuh menawi dangu-dangu kelampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam wadhang menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayi pun Duryudana. Kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyanding kalawan Yai Ratu Banowati awulung kula entrengaken pejah kula entrengaken patinipun Duryudana menawi sakmangke Yai Ratu Banowati estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat wasisaning Bathara. Yai nuwun pamunten sampun lambara tebih penggalih paduka kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yai Ratu Banowati. Jenenganipun ingkang Mbakyu menika pinengku garwa ingkang Raka ing Mandura. Mila kula menika ngertos lagak-lagianipun Yai Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabukten bilih samangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten padyaning pasewakan. Wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe bebangri dhateng asma paduka. Tan murung panjenenganipun namung badhe nandhang sastra wirang. Namung menawi kula petang dhewe kula menika boten kiyat. Pendak-pendak kula lenggah. Madyaning salebete kedatun kula menika ngadhep kaliyan Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten menika wungsal wangsul sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika ora namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos anjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangandika paduka menika ngalembono dhateng derajatipun wanita, ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembono tumunten badhe tresna asih dhateng guru laginipun. Ora Bu, sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya namung semantena
ngantos dumugi kelgan menika menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedaton Yai Ratu Banowati boten benten kalian adat ingkang sampun kelampah Yai pun tetep boten purun benajeng kalian ingkang rayipun Duryudana paman wonten dawuh paman Haryo gadah pemanggi menapa ing ketah kula tindakaken aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur jenyatanipun menika perkawis panjenengan upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi kula menika namung abdi kula menika namung patih minangka dados lidah sinambung pangandikaning Nalindra maranata saking para kawula negari Ngastina menawi perkawis kula warga kula nyuwun pangapunten kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggih mboten ateges kula waya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten namung kula menika ngrumaosi jejer kula sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedaton negari Ngastina mangke mindhake ninten mboten prayogi kedadosanipun Paman Haryo mekaten nggih Uduna wonten dawuh nggih kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken kula nuwun sewu nggih ingkang nami tiyang nambut silaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang nyandung ngrimpet tumrapipun tiyang mangun bali wisma Uduna kasinggihan mekaten mboten wonten tiyang mangun bali wisma mawon bebrayan menika tansah rukun kemawon mboten wonten lelampaning ingkang adamel sengkel penggalih menika mboten wonten tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang sakmangkenipun pinarya dados pacoban Paduka anak Prabu Ngastina mila anggen Paduka nggadahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kaliyan Paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan nggadahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampan menika sampun ngantos dipun penggalih inggih menika panodi tumraping Gusti Mahanasa menawi samangke sampun lulus sanggih Paduka nampi pacoban menika kala wau kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kaliyan penggalih Paduka caket malih kan Paduka anak Prabu Ngastina mekaten Uduna inggih nggih menika saran kula supados Paduka anak Prabu keparenga sakmangke ngleremaken penggalih sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung sampeyan nggih garwa sing ngendi sing keleke papat nika nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye wong nika ra iso omong kok sampeyan ya ora piye-piye niku lho Cepate mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebokke teng ati ngoten lho ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mengane anak Prabu menika nggih menggalih menika kesangeten nuwun sewu nggih napa mboten napa niku mokal mboten apa mokal Paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeting kedaton menika namung wonten piyayi kalih Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatriyan Saroja Binangun anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kaliyan ingkang garwa Dewi Banowati nggih mula nek siji nesu sijine mesti bingung merga ora duwe kanca ngoten nggih Kakang nggih nek siji nesu sing siji bingung sing siji lagi ora kepenak atine sing siji melu ora kepenak atine menika sampun sak rasa ngaten menika ning menika tumrap kula mboten sawijining pacoban nika pancen nggih kedah mekaten menika larampan kedah sinandang ngaten nggih Kakang nggih mboten usah dipenggali banget-banget ora usah dipikir banget-banget panjenengan menika menawi mikir ingkang garwa mangke tumpangsuh lho tumpangsuh nggih mboten tumpang tindih tumpangsuh anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula ngatosaken gesangipun para nayaka lan punggawa menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangatanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banowati nuwun sewu menika mangke panjenengan badhe warsa ideping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina Iya Uduna matur sembah nuwun
nanging manah kula mboten jenak. Digawe jenak, digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Samenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, Nggih? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalendran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun begali menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Nah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresna ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresna banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Ah, wong lanang model apa? Ya, malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Dik Mate nuwun sewu lho. Wong urip ing alam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat ingkang mujarab. Mbok sing apik sih omong. Sampeyan niku di dawuhi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Lho, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jeneng omong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak Prabu Duryudana menika kebangetan le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru kaliyan Nalendra sanesipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru kaliyan Nalendra sanesipun. Kok tiru karo Nalendra sanesipun? Nalendra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalendra sanesipun menika garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika 3. Lho. Rukmini, Setyabama, jebolan SMA. Jembawati. Ora apal kok. Lho ngaten lho. Lho nek cara kula ngaten. Kula mboten saged menawi kedah kados mekaten Bawadana. Dipun saged-sagetaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Darawati garwanipun 3. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning Nalendra kok bojone siji. Nuwun sewu. Sama nyemoni kula. Lho mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya ming siji, ming Irawati tok. Nggih, ning niki mboten kalih sampean kok. Niki kalih anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean mlebu perkara bojo. Oh nggih sampun, mboten sah perkara bojo. Malik meneh to. Nek ngonten apike pripun? Apike bojo pancen siji. Lho. Malik kok gampang men. Nami kari Malik kok angel. Malik iki rada rono, terus Malik ngoten. Ameng Malik kok kangelan. Anggere didesuk rada minggir, terus li Malik meleh mengke teng-tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Durna kok omongane sak penake di sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Sokalima tur pendhita Kondang. Manyar-manyar. Nggih. Kondang Manyar-manyar. Tur dasare sampeyan niku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyela. Gah. Kula ngonek awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun waton omong. Nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra, lenggah sinuwun Mandura, sedaya para raja nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Kula Prabu wonten dawuh. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banowati Hiwadene ngantos dumugi sak mangke kula boten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banowati. Nyai panjenenganipun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagul kogelan penggalipun. Mangke menawi sampun lerem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kaliyan paduka Yai Prabu Ngastina.
Sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kura rek kiri nanggono magawe gelar nalika semanten dereng paripurna sami bawacana kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng abdining Dyahayu Banowati mlajal-mlajal katebian mangono pangudas maneh tobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sawat Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok ting pletot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Dapukane ora bener jane ngene iki. Napa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman. Sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa Bathara. Koko Rabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun mban menika. Inggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngeliya piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban wonten dawuh Wilmsen Nisio. Inggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis tiwas nyantek-nyantek. Lah entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mah. Oh, Prabu kados pundi? Lho. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentala kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goroh. Aturipun ban menika mboten badhe dura. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke Yai. Sak dawuh Yai. Kula ngertos kados menapa kagiat penggalih paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggir. Kula trimut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tuwin lampanipun negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih emban wau? Lah, ra tenan ta.
Oh, jane kula mau ajeng matur kaya ngoten. Neng mergo kula niku njaga karo penggali anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalihipun krana atur kula. Ning jebul nyatanipun kados mekaten Pak Dipati. Niki wau pun kula tonton. Nganti pramana jati netra batin. Kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng. Ning kula meneng mawon. Nek ming kaya ngoten kuwi iso wae. Anggere ning wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya ning ora usah dadak pamer kaya ngoten. Sampeyan le iso omong kaya ngoten niku mergo sampeyan entuk ngrungu emban le laporan kalih Sinuwun Ngastina menika kala wau. Mboten, mboten. Wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong krudung sarung tek nika. Ajeng kula lake kula ora wani wong nyatane kula ora duwe wewenang tumraping taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang? Ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Traininge. Nggih. Kalih nggen sarung dhuwur siran niku dicantali kacamata. Oh. Kacamata cepling siji. Oh. Nggih. Cetane wong lanang. Ning kula ya ora wani aruh-aruh wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangkuas tumraping negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodok enten taman Kadilengleng niku. Wah. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalihipun bingung merga Dewi Banawati sampun telung candra menika. Sikapipun mbaya sing nganggo basa sing apik. Iwas apik-apik iku ora dong. Wong niku undha usaha Dewati. Oh nggih. Sipatipun namun boten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing priya bersarung menika kala. Nggih. Apa iki sing dadi jalaran? Ning kula mboten wantun matur. Lah, bareng ngomban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banawati nyingetaken piyai kakung wonten ing Patenggan. Lah rak tenan, Ndara Dasih. Waduh. Ndara Dasih niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhike sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu iki Pak. Ya ampun nesu kok ya. Niku, nek cara kula sampeyan ngatur ki mawon. Nek cara kula lho, Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho, panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabane ngrangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kaliyan panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedok? Monggo ning lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning Nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gong Binatara. Sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandu. Sugih Bandha tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku Sugih Brana Pice. Sugih Bandu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandu? Sugih Bandu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. Nika Bandu. Ah dudu Bandu to, dudu. Konjur sak penake dhewe. Ngaten mriku Dewati. Ngono sik. Aku tak omongan sing ora. Burung pancine ketawa wis ketawa. Sampeyan ndi kok rumangsa kula nggawa dolop to. Nggih nika sing marai kula semangat. Oh. Penonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Anika niku ora kula ngrokoke kemekelen kok. Nggih. Kok ya ana sing wong lair kaya ngoten nika. Aduh kan nika wis kena sarape ketawa. Nggih. Nggih Kakang Tuna. Nggih mila saking menika, Nger.
menawi cara kula Dewi Banawati dipun singkiraken saking negari Sina. Dewi Banawati dipun dawuh supados kondur wonten negari Mandalaka. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa widodari kemawon kula kinten saged kelamban, Ger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banowati niku urip kula. Banowati niku urip Prabu Duryudana. Kok sampeyan wani ngendika kaya ngoten? Sampeyan wani matur kaya ngoten dasarmu apa? Melu rombongan kene kok. Apokmu kapan? Kaya keminter-kinter isa. Keminter-pinter kok keminter-kinter. Kaya keminter-pinter iso ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banawati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banawati kon nyingkirke nek ora wong. Aduh, sepatune anyar. Carville. Ning Carville kok pamer. Cara nggen kula niku wis ora dienggo. Arek nggih sampean. Niki tokone anyar e. Padake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok minggoke nengen kabeh. Pun mboten saged sepatu to? Nggih. Ning mbok kaos kakike ganti. Lho niki modele. Sandiwar kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng wangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sak penake dhewe ra. Taplak kok nggo surjan. Niku nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampeyan iso meneng mboten? Sampeyan iso meneng mboten? Ora usah melu-melu rembugan. Cengengesan. Kula mboten ya. Kakang pembantu. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine. Sampeyan ngomong gojek terus karo Begawan Duna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng napa? Anu mernake kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetapi para Sata Kurawa. Kartomarmo wonten timbalan. Kurawa kon nyekel maling sing wani mapan kanthi lengleng paman Mang Budal dina niki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo Dik Pati kula derekaken.
Tobat. Ponokawan Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Tobat. Aku ki gumun lho karo kowe gumun. Sawetara wetuhe mapan ana ing Taman Sari Negara Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak. Seneng atiku pokoke ora iso digambarake. Kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget. Tobat. Ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka. Jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget. Mongko kowe resik ya sarwa resik. Kowe ngepel ya katon jlambahe katon resik. Kowe ngombahi ya pinter. Tobat. Ya menglehmu mepek ki aja pindah-pindah nggon. Celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat. Sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane Bagong. Wonten dawuh. Ngene kowe tak kandhani. Nggih pripun? Kowe ora sabani ning Ngamarta. Terus Kowe dadi abdiku. padha wae. Ning kono batur, ning kene batur. Lah terus karepmu piye? Ya ora mundak pangkate. Apa to? Metenggung. Tumenggung apa-apa. Ora mung abdi, ana mung abdi wae kula teng ngono karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek mung gosok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Manyan gentriku niku kudu tak klepi. Ndak ngecel. Iya, seneng aku. Nggih. Tobat ya kowe piye saiki kowe njaluk apa? Apa kowe ora sabar ning negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku ki garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut iki dikrembiahke wae ngopo to digucer ngono kuwi? Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo orahe gumantung le nyawang. Iya, wae tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Mang ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Ponokawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokana kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko karo aku malah kepenak aku nggonke. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha ngene nampa gunemamu, Bago. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Prameswari ora seneng ngapusi. Ngene.
Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa ngarep omong kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosiket to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Hah? Tetek-tetek ya. Rasa malang kere. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge diseling riyen nggih prataruna anguji kok nek sing dalang tengeneng laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok arep prataruna aku pengen banget sono piye nek aku kowe minggat to kowe ketutupan raimu marai kendel aku ngapunten bos rumah sanggup saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono luar biasa tenan Pak Toba sapa woe dan cingkara bola upata piye nek kowe karaku ngono mau piye ngono piye lho astane Pak Sukron mau lho ngono Toba aku ora weruh lah wis gagal iki ngene ya nang Dewi Banawati iya kula niki pripun nggih sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalé kowe ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, mergi kula ngimpi. Tobat, kowe ngimpi apa? Dek malam jemuah kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Andeng Sukra. Sukra kasih ora ngerti basa kok. Tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngrembug impen dirembug sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto.
Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure Gandayani. Titiyane bener Gandayani. kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngastina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sela arep pentas ning lingguhan, kon sabar sik ya. Nggih. Apa mau mengal Bapak? Impi. Puspa tajem. Itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu sapa? Alah. Mula-mula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, nduliti sabun terus kula cemplungke teng nggen bilasan pertama, ember pertama blung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impen munggah. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyoba ora gelem. Wis. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, Udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya.
munggah gunung tekan dhuwur kowe karo aku ki nyawang sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah, asli iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. terus Ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu rak ya ming kaya ngono kae to. pendopo Iya. ning payone ana gendeng ana seng ana plastik ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ayo bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya njaluk apa-apa kok mesti semaya ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Dendel kae Pelok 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 ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Ah terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Ah seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung le tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama nggon impen ki dadi dadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane kok sik. Kon njur arep dikumbahi ora. Kacopot kesisan. Ngawur. Maksude Piye? Iki Banowadis di luar konsep ra masalah. tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong ki apa sapa kok dienggo. Asli? Iya tenan. Wis ki dodo limbuhan. Ayo dari limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki? Ya Dik ya. Tak tahu njur. Kon njur yo Dik yo piye? Wis wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat mikir kok saben omong-omong kok nyenengake. Nyeneng kaya angel golek wong kaya ngene ya. Engko ning ora karo guyu lho, engko mangko. Ucal-ucal. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Heeh, kok Ora wis nyasar ta. Ini ngger. Iya. Kae wis men do seneng-seneng arep janjane nek nganti konangan Ndara Duryudana mbuh kedadiane. So banjir getik. Iya. Kowe karo aku kono apa nang kene? Ya kon suran karo panjenengane Mas Cahya Kuntadi. Ya. Sore mau ruwatan sing jatuh dening pepundhene awake dhewe. Ya. Bapa Sukron Suwanda Ngono ya, Mak. Ora ketang sak grambiangan ngaturake apa tetembangan. Ya. Ujane nek limbuk cangene ndagel malah angel no. Iya, malah angel ya. Angel. Sulit malah. Paling pol ming dagelan-dagelan sing wis ana kuwi ditokke. Ya Nek nyaruk sandung nyaruk ngono emang malah ora iso ditokke nang nggon limbukan ngene. Iya, ya ngono. Rawuh nang nggon aku nok. Wah, jan.
manjeri leker. Iya. Leker ki apa? Kae lho sing kuwe ana jerone ana gedhange kae lho. Heeh. Wis tak aturi tindak mrono Mas